Apa iki satenane takdirku sing jawabake sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan grangge lintang ning angkasa kowe teko kowe loro marang tresno dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawa lara atimu spesial kali sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara sesak ning jero dodo pancing larakake arep kepiye meneh aku wong randuwe aja salah batinmu marang kahananmu Kang Mas pupusin rasa tresnomu jawabake sliramu bedo ati bedo lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan grage sepurane yen gawa lara atimu
kepiye maneh aku wong ra duwe aja selek batinku marang kahananmu Kang Mas pupasan rasa tresnoku. Apa iki satenane takdirku sing jawabake seliramu Joget, Mas. beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kemas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan grage lintang ning angkasa kowe teko kowe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawon loro atimu. apa iki satenane takdir sing jawabake seliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kemas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan grage lintang ning angkasa kowe teko kowe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu. Oke Luna sudah, terima kasih Juragan Tempe ya, berkah sehat selalu.